Ostras, artículo buscá. En el sobre manta no se va a ayudar, no me voy a poner. ¿Cuánto me puse así? Iya bu, sing iku dikai iupan bu. Lah iki ta mereka sing iupan lha iki kok ana sing lowo mu bu. Nggih. Mangan paling. Oh, iki ndak nguri adol karo tanggo ya. Mengke diparingi suplemen.